Oke, perenggawean bendino ngarit sing diritno sapine wong. Niki upahe sok apan wae ora ngeroh. Ndi anak yo nganggur. Perenggawane mukur turu wae. Mangane njaluk enak. Rokokan njaluk enak. Niki munggo sapiku dhewe mono ya semangat. Wis karek nglakoni urip. Wis campuri kobot-kobot. Dinggo wet-wetan ki isuk mben nek kaya udan-udanan pakakno sumben. Pedet kayak wis warak sak men. Allah, selai jujur ya? Ah, mek saithik nggo pakan pedet ki lho, Di. Allah, ini tanggal belasa. Lihat tunggali. Tunggale ayo jero kono to. Jajal tewi kono to kaya isih to iki wong tewan wis keini. Ora kokal kae. Ini setoran, Bro. Ndung sesel boleh iku aku tak kene sik aku tak. Tak buka yo. Oh, kopo belasa yo. Oh. Isih mung sampe ngono. Iki nantekno kok mlenger. Nang kono aku tak tunggu kene tong sik. Ya. Ki motor tarung tahin lek. Ayo urung to roboh bocah ki ndak kira kasamaran. Ya sadone conom. Pakle karek ngene pituku ya ora kelap. Rajine penak mbok tor lek. Cor gak. Nek di dhuwit kae di. Wong sapi-sapine wong ngetor kandang derek wong era waduh. Ayo karane sumbene wis oleh opah. Apa nyoleh, Pak? Ya mbok kok ngene iki wae. Upaya wis tak jaluk dhisik biyen. Iki ngenteni manak ping telukas lagi ulah. Iki ngatasi tukan to. Nah, aku nek pengarit lah yo bareng aku gak wis aku yo pe ngidul, apa nyegal. Ayo, Apa nyemprot. yo kan. Ayo deh. Sik aku tak makani manuk sik. Wong modo yo nganggo yo ana manuk ana kowe ra dipakani. Muli mau kali besok ngono bocah iki. Ya, anak yo ukur jepupung tok pergaweane. Ukur ngetok nang manuk kok ora gelem. Manuk kursi ora mengendok. Bakar wae ndak wae. Doa aku tak negal tak nyemprot. Engko susul, engko ora ngebano kok ora susul kok. Iya kok. Nyaure abot temen sak. Wong wis gerang kok laras pergaweane wong tuwek.
Ya yo tok wae. Jagung bongko semprot misak no kumpes. Tri wong wae. Nah yo, sudah. Ayo. Yo aku kali sik ngendok asik. Bro, yo. Bener apa nah? Ayo nih. Ayo. Nang ayo. Lek gerangan kono ning gubuk dintekno tek kok. Iki apa ngaritne ndi? Sing kidul-kidul kono lho ngene laito ngono. Karipan wong nyemprot barang. Ji capile. Tak nek gubuk ya. Nang golek-golek ku nek menawa oleh kintel-kintel aku celuk lho yo. Oh, Dibakar wong nek. Lah ya napa ngene manuk ya ora ono. Ya wis tak revisi aku. Iya yo. Tak nyemprot. Sing semprotan iki semprotan iki. Yo kok iso satu bilah lho ngene. Apa nek? Ayo kono lho. Tak ngecek obat ki ambek ngenteni modho masih do nusul to ora dek emang. Pas itu tak swebeti tenan kok. Wis gede tapi kok bento iki piye cah anakku iki. Perkara ora sekolah kuwi Tron. Iya to. Nah iya kok biyen tak sekolahno ya ora gelem. Saiki gede-gede malah baturan kantong kuwi kok. Ngono. Bocah saiki ki atik jembatur kantong wis ora ngarah dadi bocah cah wis to. Aku nek kantong ki jane aja dibaturi wong kantong kena anak nomah wis duwe dhuwit kok nek bocah nang terus anu dhek nang oleh dhuwit kon ndi. Wong di HP wae malah gadekno. Pasti kan ya. Apa ngurung teman-teman dididik ya. Aku wis ora sanggup tenan aku bocah kuwi. Sing make jere kowe muleh ki ora muleh ki ora ono kirim dhuwit, kirim pisan tok. Ya sono tak ngaret. Lalu menan. Iya nang arit. Aku tak ngenteni modus delok mun ora ono rene ya aku yo ora sedo ngarit kok nyemprot nang jere ya rene. Sing isor-isor kan lho sanding-sanding kali kan lho ketok kok jujur.
Lanang teko-teko ngene bocah iki. Baik bro, nggak terus no. Aku tak belek-belek suket. Nanti sandang tuh. Oh, segede kok. Kowe ulah sampe pesan cilik to piye kowe iki kok. Oh. Rot sing apik. Koneka sentak nyuper wong. Pak, kanggo es gimana? Gawe lah sama satu es. Tapi aku mah yo nggowo ning gubuk ngono lho. Nanti ning kono nek nanti. Leren lah juga. Kayak gini ya. Ya pokoknya kono lho. Karo Nih dia sih. sopo mano ning gone bidol biru. Ya kok iki. Kok iki, Pak? Wah. Kenapa iki? Tunggu sini. Pak! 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 Duh. Air mau beobat bocah kayak mangatae. Bro, lagi gimana ngopo sih, Bro? Lagi gimana? Satu bilang ger. Ledi, jangan tolong Ledi. Kenapa? Wah, kenapa? Wah, atas sing dobe malah ora kok. Banyune iki lho piye iki? Piye iki? Diapakno ini iki? Gotong. Bocah iki bocah. Jaya do modok. Alah,